Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Purnomo Warkop. Di saat ini saya mau mencoba keliling kota Gresik, Jawa Timur. Ini di sore hari ini, Lur. Jadi ini saya mulai. Depan ini ada pertigaan, kalau belok kiri arah ke Trogobendung. Kalau lurus arah ke alun-alun Gresik. Jangan lupa subscribe, Lur. Like dan komen. Terus di-share, dibagikan ke teman atau saudara. Nah, biar channel ini semakin berkembang. Nah, ini alun-alun Gresik, Lur, ini, Lur. Alun-alun Gresik, Lur. Ini di sebelahnya ini Masjid Jami, Lur. Itu kuwa jajan. Enggak mandok tuku. Jajan apa? Tak parkir iki. Pentol lho kono lho enak rin. Telur gulung. Pentol lho kono lho enak. Ono keju, ono sembarang. Ya, Cak. Di sini, Cak. Telur gulung. Ah, pentok kae kono jerawatan mandok kae. Nah, ini jalan Bedilan, Lur. Gresik, Lur. Ya, iki sing jenenge jalan Bedilan. Aku yo karo biyen jelas ana sejarah e. Jelas biyen ana sing dibedil lho ini, Lur. Dulu mungkin ada sejarah di sini kenapa dinamakan Jalan Bedilan. Pentol garing. Pentol ta? Ya enak nih awak waras enak. Iki rombonge ta? Rombong. Maling ini. Kok ini rombonge? Iki balik. Iya ta? Rombong. Kak balik. Kata lega. Kontol capur. Capur kak total pentol, capur total kopi. Kopi kan jual apa? Oh, nak begitu aku nembelar. Anu kuwi mau parkir gak ana lho, ini bek ngono kok. Masa awak mendunge, Lur. Mendung-mendung keliling kota Gresik. Nah, di depan itu ada pertigaan. Kalau lurus arah ke Pelabuhan Gresik. Nah, kalau belok kiri ini ke Jalan Nyai Ageng Pinati ya. Oke, ikuti terus video ini Purnomo Warkop. Ini bisa sampai mari lor, ngeloi lor. Benro kota Gresik lor. Nah, ini kebungsan ini lor. Oh, iki kare ayam enak nek. Cabange Wadeng. Gorong lulis iku mau nempelno. Oh, wis kare nempelno tak yo kami juga nempelno. Solasine ono nang tas. Lek pentol.
penasaran mek pentol dong penuh cideen ini seru bakso buat ini ini cide etro itu lo. Oh yang gede ini minta biar nih gue. Iya kayak aneh aku tahu nemu FYP nih anak itu tolan bakso itu apa nih anak sih dodolan bakso. Dodolan bakso gak melara hari ini. Oh, tapi posisinya ndak kene iki. Aku kepengin goleki martabak Gresik iku lho. Oh, aku kepengin goleki martabak Gresik kuliner aku sih pengen. Mudah marsake. Iya. Sampe niku ah ini kali tawa lor, kali tutup lor, belok ngiri kali tutup lor. Kali tutup di anak Mars Said lor. Roman Gresik ini lor. Koncoi Mars Said, dek ini anak si jenis Mars Said. Bian koncong. Ini Roman Gresik lor. Lapor nomor nyeluk. Nah, di depan itu Kampung Lumpur. Jalan Sindujaya, Lur. Nah, Lumpur ini, Lur. Iki mari Lumpur iki ngliwati Kroman mana Lur. Mau kan Kroman sing nang kono mau, Lur. Nah, iki Kroman iki, Lur. Mengliwati jalan Sindujaya Sukodono Gresik Jawa Timur. Di Sukodono iki lur. Nang arep engko pasar, pasar Gresik dulu kota iki lur. Lah iki lur sing arep iku nek lurus munggah iku nang ngene Karangtuli lur. Nggone martabake ndok ndi lur? Nah, ini ngiri ya, napa sanggar sih lo? Ija kikil, apa ini? Iya, mendo kono mau. Aku sama nih, beri ini dia. Mulai kikil sama yang. Lah, gak sing kono. Lah, sing nganan iki lur. Arah ke pasar baru. Nang bayat, nang goni bunga, nang goni panceng nang gone ndi solo nang gone Tanjung Kodok wis sak karepe sing mlaku pokoke lur wis iki dalane lurus ae iki kanggo ngliwati petrokimia Gresik lur. Iki Ramayana lur. Iki jenenge Karang Bolet ya nang kene iki lur. Karang Bolet Gresik ya nang kene iki. Lah nang ngarepe maneh iku Tlaga Pojok. Jenenge yo iki lur wis masuk Kampung Tlaga Pojok ya iki. Telah kepojok lor iki lor. Yo,
Sing tak maksud petrokimia ya nang ngarep iki. Mari real sepor iki petrokimia. Nah, iki lur ketok lur. Nah, iki ben real sepor nang kene iki. Saiki wis ditutup rile lur. Nah, iki lur lagi ana tangkaran dhuwur iki petrokimia. Iki lho. Ya. Coba suwiki lho, tapi kok gak sih. Mana ana arep? Arep kok. Duh, ketokane enak iki. Kok ya balik ya. Mendung iki lur. Kan gak tiap hari. Gak warek. Yuk, biasa. Biasa. Tapi al dituyen nih. Gak nikmat. Ya lah. Tapi aku udah muntah hilang. Iku mau apa jenenge? Rabu mau al. Enak iku mau nunggu nih kono. Sampai iku ya. Upo luru aja tiga wal di. Iyo. Kenapa aku bisa kono mau gak bawa pangan al? Jadi di mas ini ya kurang. Ngomong isin. Tapi enakan lho, si sampean tuh kok nebiin godongan kulo ya, enak bungkus godong. Isin nang omahe? Iya. Nang ngene saat iki jenenge. Iya, ndok iku. Wis tak akhiri nang kene lur, pedene lur iki wis nyampe tempat tujuan lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kalau lurus arah ke alun-alun Gresik. Jangan lupa subscribe lho lur. Like dan komen. Terus di-share, dibagikan ke teman atau saudara. Nah, biar channel ini semakin berkembang. Nah, ini alun-alun Gresik lur ini lur. Alun-alun Gresik lur. Ini di sebelahnya ini Masjid Jami lur. Itu kok gua jajan? Aku gak mandok tuku. Jajan apa? Tak parkir ya? Pentol lho, kono lho enak Rin. Telur gulung. Pentol lho, kono lho enak. Ono keju, ono sembarang. Ya cak, di sini cak. Ah, pentok kaya kono lho jerawatan mandok kaya. Nah, ini jalan Bedilan, Lur. Gresik, Lur. Ya iki sing jenenge jalan Bedilan. Aku yo karo biyen jelas ana sejarahe. Jelas biyen ana sing dibedel lho ini lho. Dulu mungkin ada sejarah di sini kenapa dinamakan Jalan Bedilan. Entol dari Entol ga? Ya enak nih awak waras enak. Iki rombong kita. Rombong. Maling ini. Kok ini rombongnya? Iki balik. Iya dah. Rombong. Kak balik. Kata aneh ga? Kental capur. Capur kak total kental, capur total kopi. Kopi kan jelas apa? Oh, nak begitu aku nembelar. Anu kuwi mau parkire gak ana lho rin bek ngono. Masyaallah mendunge lur. Mendung-mendung keliling Kota Gresik. Nah, di depan itu ada pertigaan. Kalau lurus arah ke Pelabuhan Gresik. Nah,
kalau belok kiri ini ke jalan Nyai Ageng Pinate ya. Oke, ikuti terus videone Purnomo Warkop. Nih iso sampe mari lur, ndelok lur. Ben ro Kota Gresik lur. Nah ini kebungsan ini lur. Oh iki kare ayam enak nek. Cabange Wadeng. Gorong lulis iku mau nemplekno. Oh wis kare nemplekno tak yo kami juga nemplekno. Solasine ana nang tas. Penasaran mbak pentol dong kono cideen ini seru bakso buat ini endi cideen petro itu lo oh yang gede ini minta biar nih kita iya kayak aneh aku tahu nemu FYP nih anak itu tolan bakso itu apa nih anak siapa anak sih tolan bakso kan bakso gak melara hari ini. Ya, tapi kalau di sini ndak kene iki. Aku kepengin goleki martabak Gresik iku lho. Oh, aku kepengin goleki martabak Gresik kuliner aku sih pengen. Mudah marsake. Eh, sampeyan iki kok ndek masak. Ndeng. Ah ini kali tawa lor, kali tutup lor, belok ngiri kali tutup lor. Kali tutup di anak Marsaid lor. Roman Gresik ini lor. Koncoi Marsaid, dek ini anak sih jenis Marsaid. Bian koncong. Ini Roman Gresik lor. Lapor nomor nyeluk. Nah, di depan itu Kampung Lumpur. Jalan Sindujaya, Lur. Nah, Lumpur ini, Lur. Iki mari Lumpur iki ngliwati Kroman mana Lur. Mau kan Kroman sing nang kono mau, Lur. Nah, iki Kroman iki, Lur. Mengliwati jalan Sindujaya Sukodono Gresik Jawa Timur. Di Sukodono iki lur. Nang arep engko pasar, pasar Gresik dulu kota lur. Lah iki lur sing arep iku nek lurus munggah iku nang ngene Karang Tuli lur. Nggone martabake untuk endi lur? Nah, ini ngiri ya, napa sanggar sih lo? Iya, kikil apa ini? Iya, benda kono mau. Aku sama nih, beri ini bian. Mulai iki sama ya. Lah, gak sing kono. Lah, sing nganan iki lor. Arah ke pasar baru. Nang bayat, nang goni bunga, nang goni panceng nang gone ndi solo nang gone Tanjung Kodok wis sak karepe sing mlaku pokoke lur wis iki dalane lurus ae iki mbok ngliwati
petrokimia Gresik lur. Kayak Ramayana lur. Iki jenenge Karang Bolet ya nang kene iki lur. Karang Bolet Gresik ya nang kene iki. Lah nang ngarepe maneh iku Tlaga Pojok. Jenenge yo iki lur wis masuk Kampung Tlaga Pojok ya iki. Itulah kau pojok lor, iki lor. Saya tak maksud petrokimia ya nang ngarep iki. Mari ril sepor iki petrokimia. Nah, iki lur ketok lur. Nah, iki ben ril sepor nang kene iki. Saiki wis ditutup ril lur. Nah, iki lur lah iki ana tangkaran dhuwur iki petrokimia. Iki lho. Ya. Coba suwiki lo, tapi kok gak semangat. Mana nang arep? Arep kok. Tuh, ketokane enak. Engko ya balik ya. Heeh. Mendung iki lur. Kan gak tiap hari. Gak warek. Yuk, biasa. Biasa. Tapi al dituyen nih. Gak nikmat. Ya lah. Tapi aku udah muntah hilang. Iku mau apa jenenge? Rawu mau al. Enak iku mau nunggu nih kono. Sampai iku ya. Upo luru aja di kau Aldi. Iyo. Nape aku bisa kau nemu kabel pangan al? Jadi di mas ini ya kurang. Saya ngomong isin. Tapi enakan dok, si sampean tuh kok nebiin kodongan gue lo ya, enak bungkus kodong. Si nang omai? Iya, nang ini saat tuh jadi. Iya dok. Wis tak akhirin nang kene lo, rupai dia nih lo, request nyampe tempat tujuan lo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.